Kebiar reok setia kawan nggih. Pagelaran ingkang angka 3 sampun sawanteng dalemipun Bapak Jumadi Ibu Sunarti Dusun Krai Sentono sekeluarga nggih. Saderengipun panjenengan amirsani tari Rampak Barong kalian tari Serimpi Sekar Jadilan. Para rawuh panjenengan amirsani selingan saking keluarga besar reok setia kawan. Happy happy nggih. Oh nggih saderengipun panjenengan amirsani Kebiar reok setia kawan niki wonten pengumuman nggih menawi para bapak lan ibu-ibu lan mas-mase sing ganteng-ganteng lan mbak sing ayu-ayu menawi nemokno STN nggih. Oh Mas Aldi nggih. Saking kali PP Putuwaya Bapak Jai nggih. Tolong diwangsulaken teng rombongan reok teng kula nggih sami mangke kula sukani imbalan nggih sak ikhlasi kula nggih. Tolong nggih dulur-dulur nggih menawi para bapak lan ibu-ibu mbak lan masing-masing nemokaken STN nggih. STN ini nggih pokok menawi nemokaken STN tolong diwangsulaken teng Pak Jai nggih. Niku gadane putune Pak Jai nggih. Mbah nuwun nggih para rawuh. Happy happy sesarengan teng bandengannya lagi viral. Uga boten kita ketinggalan Mama Jamrut lan Mbak Sumi atun sugeng dalu para rawuh. Sugeng amirsani tarik Mama. Semangat.
sesarengan teng bandingannya lagi viral. Ugi mboten ketinggalan kula beto Mamat Jambrut lek biyen Mbok Gerong nggih ugi sesarengan Mbak Sumiatun nggih tari gandrung asli saka Kalipipi nggih. Ayo Mbak Sumiatun sareng Mamat Jambrut maju. Jajal tak kei goyangan sedikit dong. Goyang, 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 goyang. Yo. Iya ngono, sing semangat nggih. Biar tambah gayeng, tambah semarak nggih teng bandingan yang lagi viral. Kula sukani gending nggih monggo menawi pondok-pondokipun Bapak Jumadi Ibu Sunarti kersa numpak bandingan monggo ditumpakno nggih. Kalian kula sukani gending pambuka mamat, disukani gending berot petetan dados. Ya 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 ya. Yo.
Potetan nggih gending kendang kempulawasan lagi viral Wararawuh teng wonten teng bandengan saking keluarga besar yang setia kawan nggih. Nggih menika gending telahir nggih teng wonten bandengan nggih. Biar tambah gayeng tambah semarak. Happy show happy tolong dikenal Mas nang dulur-dulur Kerai Sentono tapi saderengipun dikenalkan ayo bandengan Bali-Bali nang panggonan tak jalono gending bar Jabar Madura yo ayo alon alon deh awas ada ayo oh hey awas kari siji aduh out hey out awas out hey oh hey ditambahi yang arif rek yo alhamdulillah irobbil alamin nggih dalu menika reok setia kawan nyambut gawe teng dusun Kerai Sentono alhamdulillah tepak hari lebaran nggih oh STN soro siaragi pole oh ganggu kan ari ya kita mare le siaragi ini ngoleh hari lebaran nggih minal aizin wal faizin mohon maaf lahir dan batin masyarakat dusun Kerai Sentono terutama bapak-bapak lan ibu-ibu juga adik-adik nggih sebelum saya akan mengenalkan artis-artis biduan sing metune rodok bengi aku tak informasi dhisik iku Mas Aldi kelangan STN mbok menawi mas-mase utawa adik-adike lek nemokno STN sampean gowo nang Bapak Jai engko ono hadiah le pokok nemokno STN wis golek ono wis hadiah gede le temenan iki
Tapi saiklase jarine Pak Jai. Hah, lak lucu lek ngono rek. Oke, menawa ana sing nemokno wis ibu-ibu, bapak-bapak, terutama adik-adike sing nyelonot iki. Menawa nemokno nggo. Oke, aku tak kenalno nggih, Mas Arsa. Semangat dong. Ah, gak semangat Arsa iki. Oke, artis-artise kabeh ana 1, 2, 3. Oh, mek papat. Papat rek. Sing didhisik iki. Oke, yang pertama saya akan mengenalkan yang paling genol. Coba yang nomor 1 maju ke depan. Ayo nol. Mas Yoga. Sini goyang. Goyang Mas. Goyang. Goyang apa ini Mas? Sembarang. Oke. Kalah supire. Iya. Loh, enak Mas. jogetnya. Ah? Nggak salah Mas. Oke. Minal aizin ya. Minal aizin wal faizin. Oke. Ji sayang. Lopot sing nisor. Awakmu iki wedok. Oh, wedok, Aku Mas. lanang disayang wayahe. Ndak jijik aku. Hah? Jijik. Oh, jijik metu eno ki makno awake iki menawa. Mas, tak sawang-sawang Apa? karo sing tuwek-tuwek tok Mas. Loh, lah iku nom-noman akeh iku. Sing nonoman karo anakmu tok iku Mas. Hei, aja omong anak lek ngene iki aku ndak duwe anak, Dok. Oh, wedi wong. Tidak ada anak jare. Tenang. Ayo Mas Norono. Dadi Oh iya, nanti Mas Arsa rek. lah kok golek Yarsa Oh sih. iki Mas Arsa. Hey. Oh ya Allah. Oh, sing gono. Apa Mas Ardi? Kangen. Hah? 1 bulan nggak jumpa. Aduh. Potongan kaya ngene kangen. Di. Lah, Oh, golong-golongane. mendak seksi aku dah Mas. Iya seksi bokonge tok. Ndak kate seksi, Bu. Wong pancene sepon tambah iki. Apaan pancene? Abu. Kurang ajar. Buka rahasma. Masih ndak Apa dibuka. Bu? Apa Mbak? Oi. Ya Allah. Ese, mangewani. Hai. Wes, aja di Ah, Apa Mas? salah lega nol. Apa genol iku? Iki lah rambutnya iki. Aduh. Wes, ayo njajal kenal lo yang dulur kerai gini. Aku Mas. Yo, sapa duwe jeneng? Jenengku Mas. Yes. Hmm. Lah ditakoni jenenge Pak. Lek ora Lah, kucing tarung iya. kok. Sampeyan penasaran gini. Iya, ayo, jenenge Jenengku sapa? Tiara Mas Joko. Tiara. Iya. Tiara tok, Dok. Iya, Jarat. Asli Tiara. Alamat rumah? Aku Mas. Yo. Aku pindahan aku Mas. Lah kok pindahan barang, Iya, Dok? aku pindah. Pindah ning ndi, Dok? Kidul kene nang Sekara Wegale. Oh, Petong dino Mas. Petong dino. Laris. Aduh. Lah, Potongan koyo ngene laris ya apane? iya laris. Waduh paling 5.000 geblok ping 5 kon iki. Ndak. Kok iso? Beres sampean. Ndak kate werung pancen golong-golongane wong banci. Kon banci berarti ya, ya Allah. Aduh. Lah kok gede rek. Putihan iki. Wes. Wis. Penggaweane. Aku Mas. Yo. Ngemut. Tek. Ngawur ae. Lah, Aja jorok. tanggapan pertama Mas. Suarane Habibian Nurul Aini. Aduh, Serak-serak basah. Aduh, serak-serak bahasa opo? Iya, ngemut permen. Oh, ngemut permen. Oke, langsung balik ke tempat. Thank you Mas Yaka. Suwe dak jumpa, tambah elek. Nyapa pancene wis tuwek. Ih. Aduh, kok ketara bokonge rek, lek pesengan. Woi, blas. Ayo, sing nomor 2. Aduh. Abang. Along say. Sing kena kok abot. Yang sempang
apa kayak biasae lah ngono, biasae. Ayo ngadeg. Loh. Lah. Hei. Aduh, ngambul. Kate nyang di jare rek. Oh, ngambul. Enak. Ngadeg. Ayo. Opuh. Asli lagi. Asli tengi. Asli apa? Tengi. Lho ini mari nyanyi ini ndek kono iku Mas di Wat Gale iki. Aduh mari nyanyi di Wat Gale. Iya, di Bukit Yo posi, Teletabis. sik delok. Lampor. Blas ya kok. Oh. Aduh, potongane rek. Apa Mas? Cek seksine tem. Ya iya dong. Aduh, pokoknya mentil titik. Lah iya, apa Aduh, ya? Rini. Aduh anak. Apa Mas? Susune rek. Jenenge si arek aku Mas. Aduh, si arek sampean. Iya. Aduh arek opo saya? Arek dak waras. Ada. Lah kok arek dak waras rek? Aduh. Wes rambutnya iku pasangan. Mari ini ae, Mari mari ini. dibuka mana? Terus ngono terus. Oh, boleh aja rambutin. Jajal iki wae rak dikocir gini. Wes, Apa, ayo. Mas? Kenal lo sapa di jeneng? Namaku Mas. Yo. Nama siapa nama malam Mas Joko? Duwe jeneng loro? Iya. Awan be bengi. Iya. Bengi dhisik apa awan dhisik? Bengi sik, Mas. Oke, lek bengi sapa, Duk? Perkenalkan nama saya Paramita. Nah. Lek bengi, Duk, sing alon. Lek bengi, Duk. Perkenalkan nama saya Paramita. Makanya tak boleh banter ya banter Mas Joko. Oke, masuk. Oke, bos. Ah, Paramita. Lek bengi, lek awan, Duk. Paralon. Ajas. Golong-golongan yang tak ngedesel nih jadi. Iya Mas. Oh, doh, yo mak ayu. Wes asa ngono. Oh. Alamat rumah? Aqua, Yo. Jember Kencong Mas. Adik ini. Iya. Lah kok jember kencong, Dok? Iya, tuas diuber di bencong. Bencong temen Iya, kayak gini bayar. gula. Golong-golongan yang bencong. Bencong kabeh gitu. Tunggu ya. Hah? Tunggu ya. Lah kok tunggu-tunggu barang? 4 lawan 1. Waduh, golong-golongannya ro babone. Babone kari situk. Iya Mas. Nyang di sing situk. Hah? Sing situk nyang di. Si si kuliah. Oh, ada kuliah. Kuliah barang. Oke, langsung kembali ke tempat. Oke Mas Joko. Nalabuk temen. Oke, coba ya. Aduh. Mas Joko. Goyang. Mas. Mas Joko. Goyang Mas. Ambungen. Ndah. Aku mari ngoyo soalnya. Miring. Apa nih jane yo? Ayo maju. Iya Titik, enggak apa-apa wis. Apa? Apa? Aku tak takon dhisik. Apa Mas? Kok ndak koyo biasa? Hah? Terus? Sabene rada gembuk Hah? nemen. Terus saiki? Saiki kok rada atos. Atos. Iya. Oh, ana watune Mas. Berarti sabene gembuk iku apa, Nduk? Anu pelembungan.
Soalnya mari ini kan tak umbar Mas. Kate diumbar. Iya nang segara. Oh, nang segara. Iya mari ini. Oh, foto. Majuan. Setahun sepisan. Lah iki potongan temen, Bu. Lah model ki Mas. Asli model, Iya. Bu. Model aku apa? Mas, di pasar Kerai ki lho. Aduh, golong-golongannya Iya. model Madin. Oh, pasamu ODGJ. Aduh, tak kira gue DGJ Meblas. sing liwat iko. Ayo kenal lo, sapa jeneng? Jenengku ta Mas, jenengku Laura Mas. Laura sayang. Iya. Kok Laura sayang? Daro. Iya. Lanang orang itu. Aku. Waduh, tiba bencong pisan. Bawaane ke Mas. Bawaane alat rumahe. Kencang yoso. Kencang iso kini. Iya tan gini. Lah kok kencang saya. Tidak kencang dak kroso. Oke, langsung balik ke tempat. Oke. Oh, akan dan ayo. Terus. Oh, balik. Loh. Oh, gendeng. Wedok iki, Bu. Aku. Lah. Kate nyang ndi jare? Oi! Iya sayang. Ya! Lah iki asli, Bu. Dan abusi. Hah? Biasanya tampani. Loh, lah iya wayahe aku sing mencolok mendhuwur nampanono. Lah pemiring iki le. Ya apa omong gaya? Aku. Oh, loh. Oh, iki ngliwer ae. Wis. Loh. Wong wedok iku sing lemes, Nduk. Ya apa lemese Mas? Ya sing lenah jenenge wong wedok. Loh, sapa iki? Ana bapakmu kram. Bapak siapa? Bapakmu kram. Sing duwe tanggal 14. 14 Rai, Tek Rai. Oh. Kuwi, hah, 15 iku. Oh, sepurane. Ronan. Rono. Iki wong wedok jajar tak layune sih. Pak Mukram bengkonge begi. Apuh. Bau ni celok sana. Iya. Aduh. Aduh. Ancor. Wes. Loh. Tadi kentut. Oh, apa jare aku ta? Wedok sing lemes ngono lho, Rek. Cedak koyo garangan ngono. Sapa garangan? Awakmu. Awake, bapak ini nyambi. Weh. Rumano dek kali wetan iki menawa. Wis, Nggih, Mas. iki waktune wis cukup. Iya. Coba kenalno sapa di jeneng. Jenengku. Iya. Inca Selena Solehati Mutmainah Tilawati Kuntulasono Kusumaning Rob. Sakrai iki bekebi. Iku jeneng temenan iki. Yo yo iku KTP, Mas. Waduh, wong ana itile barang iku. Yo, Apane? Itilan ning som ngono iku. ini lewati. Oh. Sakrai digawa kabeh. Pekerjaannya, Nduk. Aku.
Apa? Aku sampe aja Joko, males aku. Aduh. Aduh. Sepuluh ibu meresoso. Engkau tak beri, Pak. Mari nah. Aduh, pek lober. Oh, gero maning. Ndak eman-eman kudu abangi jere. Iya. Wah. Wis. Kayak ungu alhamdulillah. Delok. Apa? Delok duwike. Aurat. Aduh, aurat. Aurat apa cek soson pasangan, Duk. Joko. Wes. Aduh. Wes. Oh, lek nyang duwik kok gatel tangane iki. Riyowan lencer. Riyo temen, Duk. Saking liyane ndak ono sing disangoni nyang Pak Mukram. Iya. Iya konco. Ana pas puluhan. Hai. Aja kondo-kondo meneng wis. Laip. Oke. Wis, Duk. Iki soalé waktune wis cukup. Genduk wis mari oleh dhuwit nyang Bapak Mukram. Tuan rumahe ndak ono metu. Ya ayo iku Mas. Ya menawa marine. Ya wis. Ayo maju kabeh rene. Ayo dioyo. Oh, kayak lagu. Setia kawan bergoyang.
ono sing ganjel nyang ati iki. Ndi iki? Ayo ndak usah musik. Majuan titik Dewian. Mas Joko iki gak suka aku. Beno lagu anyaran ayo. Aje ye ngene ayo. Beni iki lho. Ayo wis. Apa ayo ndak usah musik. Ayo. Hanana batnya apa titik na abadinya apa titikku apa titik. Wes. Aduh, rosak. Keduren Mas Arif. Waduh, orangnya ndak iso. Ngono pancene lambene. Rusak. Iya. Padha. Wes. Wedi wong. Wes. Aduh. Ya seporan sebenyak ada teretan kanjeng iki nek agejak letak ngantok panjenengan. Oke, genduk soalnya waktu ini wis cukup. Mari nek buri si ono sing kate nyambut gawe. Kembali ke tempat yuk. Selingan saking keluarga besar Reok Setiakawan Bapak Jai Saka Kaliwibi lan khusus saking margya utawi menghibur nggih dulur-dulur masyarakat Kerai Sentono sekeluarga pagelaran salajengipun para rawuh panjenengan kula mirsani gleger-gleger tari rampak barong Setiakawan Sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani yo. Kapiyarsa swaranipun lera mai Ayo. Tiga pihak alon-alon tole. Tole ijo kalian tole kuning jika pihak alon-alon tole aus la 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 hey ayo le aus
Us. Ya. Ya. Ya eh. Oh eh. A I U I A. I A I U. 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 Sungguh tole biru ya yo aus aus iya aus lala oh iya aus ya ya a e a a tole kira kalian tole apa di kepiak alon-alon tole Ayo le. yo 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 aus ya aus ya aus aus lu aus ya aus
oh, iya, ay, yo. Ya. Kubra. Tari rampak barong samboyo setia kawan nggih akeh cacahe 5 maceme sampun sawanteng dalemipun Bapak Jumadi Ibu Sunarti sakeluarga saking dusun Krai Sentono nggih. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan kisah audio sound system saking Kali PP kagunganipun Bapak Sugi lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Loro Sukodono nggih. Tari rampak bareng samboyo setia kawan disukani gendeng mama jajal kekno putune mama nggih. Adik Pita dikei nyawiji mama tetos.
menika gending ingkang angka 1 utawi gending terlahir teng wontene tari rampak barong Samboyo Setiakawan. Eling rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane ndang diganti tari serimpi Sekar Jadilan. Yo! Bakaten para rawuh panjenengan sampun mirsani menika tari rampak barong Samboyo Setiakawan nggih pagelaran ingkang angka 4 para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka terakhir saking keluarga besar Reog Setiakawan mudune para widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe angelajengaken utawi gawe tari serimpi Sekar Jadilan sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani medale tari serimpi Sekar Jadilan kairing gending mama disukani gending Joko Tule Mama dados
lo le la lo la le lo la lo ya yo Tari Srimpi Sekar Jadilan nggih ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune koyok macan luwe sampun sewanteng dalemipun Bapak Jumati Ibu Sunarti sekeluarga nggih medali Tari Srimpi Sekar Jadilan kairing gending Joko Tole. Tari Srimpi Sekar Jadilan nyambut gawe bebarengan Gisa Audio Sound System saking Kali PP Pentung Mangir kagunganipun Mas Sugi lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono promotor si kembar ada Mas Arza dan juga ada Mas Ardi. Tari Srimpi Sekar Jadilan disukani gending-gending mama gending pambuka teng wontene Tari Srimpi Sekar Jadilan disukani gending kendang kempul Banyuwangi mama dikei nyulayani janji mama dados.
nglayani janji nggih. Inggih menika gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending teng wontene tari serimpi Sekar Jadilan. Gending saklajengipun Mama dikai gending sing penak-penak sing lawas-lawas dikai uga Mama dados.
uga nggih. Menika gending ingkang angka 2 utawi gending telahir teng wontene tari serimpi Sekar Jatilan. Ayo Nduk, genduk barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane. Tapi saderengipun genduk bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Jumadi Ibu Sunarti sakeluarga nggih. Mbok pilih wonten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk sing kurang sopan saking keluarga besar Reok Setiakawan kula selaku wakil saking Bapak Jai saking Kali PP kula nyuwun dunging pangaksama saagung-agungipun nggih dan terima kasih kepada Gisa Audio Sound System saking Kali PP kagunganipun Mas Sugi. Terima kasih atas kerjasamanya mulai dari siang sampai malam nggih dan terima kasih kepada Ardis Production Video Shooting saking Dawan Lor Sukodono kagunganipun Mas Eko. Terima kasih atas kerjasamanya. Kita bisa berjumpa kembali dengan keluarga besar Reok Setiakawan di lain waktu maupun di lain kesempatan. Ayo Nduk, genduk sing ayu-ayu bali-bali nang Kali PP tak kei gendingan Jawa pamit mulih dados yo. Ayo mulih nang Kali PP. Ayo mulih ayo mulih ayo mulih esuk tak kapan maneh. Jaran masuk